ande lumut gelak kalung mulai janjine Cie gede kula terus kata warga Sumeko stay pun sudah datang Oke, berkata lebat latar banjir pun baca Anda mula baca Kaki Mas Omek Kelantan Malaysia atas salam kepada Mama Arya untuk dalam gedung badan sekian menjaga kehidupan sisane tak priyaga nang ngisor wit gedang peteng abang mari dieker-ker panjak gong ngisor wit gedang kok yo ngono to yo sampe niku dapat mentolo yo putraku iya siang andi lumut sakno biyungku aku iya ana putri Allah gaung gai atobat tak takoni yo peting kuning iku arane yes dilamar terus wis Allah biyang uga rada gedhe yo piye kula sampun purun yung piye ngambune gak enak iki kula badhe mudhun najan Allah penting kuning garwa kula senajan Allah penting kuning jodoh kula Nali
sliramu ora ketut wong ra kosong urip ana gunung urip ana gunung ya jagung to Mas gak susah dilakoni dik iya Mas yen rezeki Gusti separingi paling yo nek kelalan yo yo wiwit pingin nganti sawang bagus sing tak mikir dina minggu sing tak tunggu kandhane alasane mambolake sapa wong sing ora gelone wis kandung dandan selirane kok malah dijak gremo sekejap Pak janjane kowene aku nang semengkon dik wis kadung mantel aku kok ya sajak nguci mangke Bapak gak ngono atiku wanita sapa kan mengimpi Pak